duet go. Enggak, Agung, tangan Agung. Ayo go. Ayo Mas, oh tukang son. Ernele, tukang son diambil diminta dari Jagung. Saka kono ya, Bung. Sik, Bung. Saka kono. Gak rene suwene rambut tunggu. Rasa joget dan joget kete. Iki laporane langsung joget kete. Suara lanang ki. Selang ya. Monggo Mbak Sahrini. Monggo, monggo. Yang mana kakak? Ayo diajeng Sahrini. Kenapa Pak? Mbuh golek yo. Jare wis enteknya. Apa nih? Sing tek apa? Ora sanggatene tambur. Ayo. Alhamdulillah anu iki dideke iki gak padha ngono lho Pak. Oh, iya. Ora tek diganjel saithik. Ayo. Ya. Oh, lagi lu gue penyanyi iki dulu ana wiring kabeh bokonge minau. Jare kaya asam urat. Lambene. Lah ya wes tuwek-tuwek iki ngene iki lho Pak Bauti iki ya ngono kuwi ya ta. Asam urat. Kono mbakku kene Bauti ya padha. Padha wae sami mawon. Nggih, kadare pelepatun pangapunten wilujeng siang sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ji dateng. Pundi wau kembang. Kembang harga mulya. Harga mulya. Ji. Alhamdulillah derekaken mua Queen Mbak Ayu. Mbak Ayu. Wedding ngicil saking
Ngerambi. Ngerambi. Alhamdulillah. Buat Mas Yuda dan Mbak Yuni selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Allahumma amin. Cantik sekali ya. Cantik sekali. Mbak Yuninya ya. Polesannya. Iya. Orang pengaruh deh bang untuk nginseng. Aduh, saya kan di sini berhenti. Oke. Ya. Mumpung juga ketemu apa gimana? Nandaskara. Nandaskara Entertainment Micil saking Giri Kerto Banjaran sini Ngisor pabrik jamus. Oh ngisore pabrik jamus keto. Betul sekali. Gak tau Rone. Aku ini jamus loh mas. Dodol. Renang. Iji dan juga fotografi Mas Yura. Mas Rudini. Aduh. Tak coba ganggu tuh. Mau elek gambarnya tak anu lebih. Buatan bebas kali langsung ditajak bareng mawon Siap. Nandaskara. Iya. Satu lagu goyang bareng langsung masuk Oke, ya. siap lagunya apa? Lagunya apa sayang? Lagunya apa? Apa? Ada permintaan lagu? Manot. Manut. Manot. Piye? Oh lah ya, tak sae. Manot Oke. dan tak sae. Keluarga di Cilacap untuk mohon foto. Sekali lagi keluarga Cilacap monggo dimohon untuk foto. Keluarga Monggo yang dari keluarga Cilacap. dari Cilacap. Nah, Cih. lagunya apa Ki? Lagunya Manut dan sak sae. Tahu. Tadi ada permintaan. Yang mana? Mangunya barangkali. Mangu, Mangu. mangu ki apa? Mangu penek no beli. Mangu ini gitu. Nah, sekaligus diaturkan Termanggu barangkali. manggu. Boleh ya, boleh Oke. ya. Penyanyi Iya. sing awet wis urung nembang blas iki, Pak. Yang mana? Oh iya. Blas sih. Si perawan iki, Pak. Iki Masa? Sini sayang. Iki wonten dagangan, Pak, saking Cilacap menawi ngersakne. Dol murah-murahan. Oh, larang iki, Pak Jero sitok iki. Lagunya apa sayang? Manut iki. Mangunya tadi barangkali. Mangunya permintaan dikasih. Oke, siap monggo. Goyang bareng. Nandaskara. Sak pupuh lho. Yuk digoyang bareng Putih Domas Talapati bersama Nandaskara.
Tukang ketepok ora gelem bareng. Haus. Tukang ketepok haus. Haus. Wes apa nak? Lah iya. Gadang. Oh wis rampung kok nekat ae. Rampung, Wah, Mas. nggih, monggo. Oke, sampun ya, Pak. Nggih, Mbak Ki. Matur suwun, matur lupa dalam nyuwun papunten. Apa sayang? Golek apa? Golek kacane. Golek korek jeglok. Golek korek jeglak. Ya cekal semanten matur lupa dalam nyuwun papunten wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sawetawis suka pari suka kasih puput maupun tanding kanthi astungkara doa. Bila mangkatan monggo kunjuk pemuda kula Haji Sip Cipto. Seminyak malih pemuda kula Bapak Haji Sip Cipto keparenga manjingi astungkara doa. Monggo Pak Cipto sasana swasana tumen katur. Monggo Dun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Rasulullah jemangin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma halibalnya wa barakat bil khair. Allahumma halibalnya wa barakat ma wa Muhammadis batil kubra. Allahumma barakna ala kubra. Allahumma la ilaha illallah ngadim. Alhamdulillah as'aluka mujibir rahmati rahim ya Allah. Barokah ya Allah, nganten berdua ya Allah, hidup yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Berkah ya Allah yang sama sih ada ini ya Allah, kehidupan yang selalu berbahagia dunia dan akhirat. Ya Allah, limpahkan rezeki ya Allah, limpahkan semua kekuatan, hilangkan segala mara bara ya Allah ya Allah. Ya Allah, selamatkan dari azab-Mu ya Allah, sehingga yang masih ada ini dalam resepsi di rumahnya Pak Harto ini ya Allah, kehidupan yang bahagia dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Yang ngasih siapa ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir doa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kinan-nenan astungkara doa pratondo titi para rampung bareng resepsi wonten ing sang kalodhangan puniki. Ingkang ngrasa agami Islam monggo kepareng kalodhangan maos hamdalah sesarekan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk katang panggung bisono saking Win Decoration kepareng nglarepaken kaki dene penganten Rama Ibu katang pisan wonten kandhapipun Pura Agung saperlu jahat asta kareng kula taping sang kundur. Tepis saking ras manundung boten pangersaan kundur ngaturaken nuju kundur nimbang acap tansah nyandung sekaca pokok mulya sak wakul-wakul ageng ibun. Kawula ing menika pangendali wonten kitaling ngatur basa katulo-tulo. Sakawit jubling pamanggasar pawiatan kula nyuwun diagung pangasama ing wasana sura dirajakarat lebur dimastuti hayu rahayu sampeyan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jengkaring para tamu sak septaning dados kadang-kadang nandas sekarang.